Iya, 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 iya. Sumpah apinya ya. Ayo prokonco ngawaruana rasane Islam rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kabeh pindhone
sing main patang babak, 5 babak. Ya, luar biasa Sukma luar biasa. Mau pertama Jejaka, Geget. Terus Keselanan Sri Kandi. Ini Sri Kandi yo iki ora melu to Mas. Pasti Keselanan to leren. Keselanan. Joget ning gon Monolan. Bareng ning Gandrungan. Wis Kewan. Pokoknya luar biasa. Luar biasa. Tenagane iki mbuh saka piye ora ngerti. Wis yo lanjut. Iki sing klambine kembang-kembang dhewe iki sapa iki? Apa? Sing klambine kembang-kembang dhewe iki lho. Oh iya bedane ya. Rambute bareng iki ana kucire. Kucire. Butut. Mas. Mas kembang. Mas kembang. Sing mburi dhewe iki. Kancane lho bener rambuté mburine ra ono klencere kaya layangan ngono kuwi. Jupe ra kumenan klambi dhewe. Kae. Kuwi lho jejermu iki lho. Jejermu. Heeh. Kuwi kan jeragan sate ya. Rene sakwene aku melune Sukma Binayu urung tau iki digawake sate. Urung tau ngicipi. Nek biasanya kan Mas iki tak gawake sate nek dicip. Ngono ya ra? Iya. Tak icipi terus kok nek enak para dhewe. Iya, ora iki Mas. Wis jet payah. Apa iki? Mlaku. Komat. Sik ke komat. Oh, komat. Oh tadi. Sepi rasane waktu biyen nucul dhewe lanut terus eling kancane jangan semono yen dolan rame-rame kuyup rukun serenatine. De apa wis lan wis
pamundutan. Pak Bos, Pamundutan tembang saking tuan rumah. Napa ajeng sak lagu? Pujaning sih. Duet nggih? Oke. Nggih. Gentenan aku sik disawar ya, Bos. Dibalikke maneh berarti ya, modele ngono. Tembangnya apa, Mas? Pujaning saya apa Lintang Asmara? Lintang Asmara, duet. Pujaning saya kecrunge dong iso, Mas. Iso. Wong ayu tresnamu kinarya tapa susah sroning batenku Wong bagus santet ngrasa atimu tresnaku tulus sroning yo Susta Abinaya. Terima kasih.
paling mewah pokoknya. Jos. Matur sembah nuwun. Injih, sami-sami matur sembah nuwun nggih. Sembah nuwun.